Sicak. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udan. Ora dodol, krupuke ora garing, udan. Wis lemah ae. Iki balurku cukup ndi iki? Turu. Nah, lho balur ngenekane. Kok nek mek sajake kok turu. Bare sae-sah, engko karo mbah-mbah nek saithik. Oke guys, diawali dengan bantu Tribun Glowing. Hari ini ya prei. Mbah Lameh rene takon klan kates, lawe balur, udan-udan. Aku asin. Lah bisa. Lah iki gak apa-apa, gak disu. Ora sakit. Oh ya wis, oke. Kita klan kates goreng tempe. Kalau sisi kok Ngono ae. ya piye? Iki kok bae kok ora. Rupane kok nek. Goreng tempe udan-udan. Hangat. Hangat-hangat. Bandang dulu. Mangan dulu ya. Engko udan nek mangan nek. Pindho terus udan ae. Wes pindho udan ae. Kita nanti buat banyu. Sampene langsung diliput Iya lah. Sing tak mene kok. Ini sampene sedulu. Cek sesuk tenak ya. Lah kok jek lah kok sadi njaluk njaluk. Ayo ora nek mun dulu. Yo kowe engko iki petis konggone. Wes ndang nganjir nih kono sih. Oke pemirsa, kelan kates. Kelan kates, lawai balur goreng tempe. Enak wes no. Iki kok hari ini anak kepentingan saitik timbang udan-udan. Aku ape dandano gerobakku, guys. Gerobakku wis ndeyek iki kaya wong bengkong gegeri kowe. Ndeyek banget. Bawa nek. Jajan gawe sing bodi iki. Nek iki tak sing cilik-cilik santi gawene. Sing iki. Nek santi cilik ada. Anak nongkone. Kene, anak nongko jane nang pasar ndek gak tuku. Oke, udan-udan aku nek udan dodol dadine yo ndane lemari kok enek ndek iki. Wis aku ndek iki yo kloro-kloro dodol udan-udan, mondak-mandek. Wah, engko nek kepentingan apa ndandakno gerobak, guys. Gerobakku ndeyek banget. Engko dilasah ngene Pak Margo tambak Romo. Engko dadine aku tak kondose rene aku ndandakno saiki ya Pak. Engko budar ana nek gerobake tak tuntun ngono. Oke pemirsa, panteng terus sampai nanti. Iki aku tak adang dhisik. Aku jek duwe sisa lontong, tak kelakno jangane kates. Dadine adange awan-awanan ya Kek ya. Wis ra mikir adang sik kurang apa? Kulo. Aku kurang bladrenan. iya kurang. Kok nek aku kaya ambek anak Sofi nek masak. Bale kurang terigu lek ya. Mas tergune akeh iki tetoke kurang buah. Ora banyu. Walah kurang udekan. Kakasen. Iki klopornya delok masak pasti kok. Iya. Delok masak pasti kurang banyu. Pokoknya dipet tanganmu ngono. Delok masak pasti nak banyu kanggo lancar ya. Kurang banyu kok kaya Kurang banyu iki masak. Berarti ora iso ngemas. Kak musik ngembluk. Tapi empuk. Ini jangane kates. Kayak tempe porang kok. Lagi lawe apa le ya ngono. Iwak asin balur pindang enek kabeh.
tuh. Wis nah cadak tempene aku tak ngejegur aku. Lah. Langsung tak jegur apa gak dilangi nek banyu gak sar. Usah kok. Wis. Penuh jan. Walah. Jangan kates. Masih bersama Mbah Lam, wis diwangi Mbah Lam hari ini. Wis ngkir. Ora sanggo rek rok ndang pakno piring. Lho. Nyalo. Anak ya wis. Iki jegur neh. Rasa lengone rata akehi marai terus pancal pitik lho. Lha kuwi jegoro lho. Engko lagi tinjung gorengan. Pindang kuwi, balur. Nek kurang ngresene. Lho, ya ini wis udan. Isuk-isuk wis udan, ngene kok kon dodol pengen kloro-kloro malah. Ngetan balik ngulon udan terus. Wis iki. Wis entek le. Wis. Tak ya wis. Wis terus balur. Wis. Ki lontong kucik akeh, makane tak kelakno. Wis, kelani jangan kabeh. Ki lase mang mek. Aku ya nek bubuk le, tapi Mbah Pan ya tak kei ngene. Bubuk enak Nyelekno. ora kok nyelepo mriko aku. Aku tak gantine plastik. Ini balur. Nah, wis dadi ana cok. Kok mek balur apa mek tempe karek ngono. Ora asin berarti. Tak sing sianyok. Nek sing kuwi mbah, nek sing tipis iki. Iya ora sing. Iya padha. Pindang akeh bumbune. Lah jegero bluk. Kayake tipis ya. Gendang. 3.000. Aku pengen. Kulo kemumbang. Iyalah. Iya, iya. Dikopi ya. Sak-sak ono wis. Wis gosong, wis ngkir. Gosok apa? Sak akras. Wis langsung pindang terus diguwak lengane. Nyontang. Tempe tak dewekno pindang kok iso bisa. Wis gak iso seneng iki. Rok. Selate nayok kok. Wis pedes-pedes jangane. Sing penting ki rata. Iki bumbu jangan katas ya. Rok. Wis kok dicocoki. Jane tak blendung. Blung. Monggo sing ape njaluk mangan monggo rene yo. Tak kei jangan kates. Apa? Sing wis digoreng. Sambil keblok. Kok kresek.
Godhong salame rung tak ombah. Iki lho wis ning kamar ngono. Gedhekno kompore kok ora jadeg ngene. Lali kok. Kompore ora digedhekno ya ora mateng-mateng. Lali. Tak cilik nang goreng bandur. Kurang ora lengane. Ngaku-ngaku. Ora yo. Cis. Up. Udan dereng udan aku tak ndang mbah. Betul salam. Wis iki kerupuk engko ganggang, jangan kates. Lek iki tempe dielokno saiki kamu lek. Kayak iris saiki lek separuh terus kotak-kotak ngono. Lho. Wis saya tak kulkas goreng kok sore. Wara bangsa kok nek wis ya. Wis nek sing ning kulkas tak. Wis warane gongso kok nek. Jere nek jangan kata sih nek gane tempene saru. Nek renek ya ora saru. Oke, lebokno kono pisan. Blum. Sekarang ngenteni jangane. Kamang mbok gocaki, Mbah. Anggo santen iki wis. Iris-iris sik tak pakne iris. Iya. Nah, kisik-kisik iris rong tak kala iris ning kono ketane. Ning ndi irusku mau digo Pak Lurah apa ning ndi? Wong irus ki akeh kok. Nah, hei. Coba. Wis, ambune sengok kae kok. Jan. Oke, guys, taruh kono plik. Iya, adik-adik. Lah mangap-mangap kenapa? Megap-megap Bu ya. Wis. Alhamdulillah. Loh, engko tak buat ada kali. Boke kali banjir. Wes, ayo dilebokno ge. Gosong ya. Wes jangan katanya mbok kotroke kok ora kaprah. Karmen, ndang rene. Wes. Lagi enak. Oke guys, kita masukkan bumbune. Ngono ora pedes iki cangkeme ula piye ra. Gojake Mbah kok. Ora pedes dadi Jempungi kadal. Wis, ya apa ngupane kuli. Ngupane tandur. Daud. Oke guys, wis ngendang adai jangan. Dirasakno asin pedes apa ora. Iki gak mbok gojak iki, Mbah Boeman, Mbah. Iki oleh jaki banyu apa? Alah iki ae kok lamek banyune ora enak. Banyu banyu ae. Ndak sotril, weh ngalamun. Iya nu tanggo. Kita pagi-pagi sudah nyotril. Oh lah yo. Pembantune kok wis blondok. Serara sotril. Wis ora digo. Lah wis oke guys, wis kaya kono wis baris saestah aku mriki. Bersih salahna wis kaya kono. Oke guys, ditunggu sampai mendidihnya. Lah. Apa ngopeni kuli, guys? Oke, ditunggu sampai umap. Engko nek umap lagi diengkir. Oke. Aja uyah ae engko masakku, marai kaopyor. Gak asin Lah ya, wis ora. Gula. Iki kok aja. Ya wis uyah. Gene rek kapas wis.
Uyah guys, uyah guys. Wis tambah terus. Oke, tak tutupi. Kok backlight Lek? Ning kene Lek, mati-mati Lek, mati-mati. Wis. Oke pemirsa, tak cukupi semenae nek kelanjangan karo lawoe balur ambek pindang. Wis cukup sekian. Hari ini ora dodol soalnya Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Dadah.